Fatia. Ayo Mbak Fatia. Ayo Mas Anto. Bipolar loh Mbak. Fatia ki lenggan aku sego lho, Det. Terus telo garing arane gaplek. Iya. Wong ayu metu bengi jeneng apa? Vita. Betah. Aja. Bojomu tak silihe, esuk-esuk tak balekne. Kelingan manis sesame Manis terus sesame. kelingan asam kemuyune Tresno lan kasih, kasih sayange. aku ra lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo Aja diloro. aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ora kelakon melu duweni Apri Production Jangan alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ojo direbut Dek yo manis rasane senadyan telas anteni rendane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni alas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Ora bakal dilakoni. Jambu alas yo dek yo manis rasane senadyan telas tak enteni rendane